ditetapne sehari. Nang kene ku kan penjabarane wedarane Hastobroto niku. Ya karek nulungi beda-beda. Karena munggo awake dhewe sing nulungke apik, terkadang ditulung kuwi ora rumangsa lek ditulung apik. Mulane apik niku nggih rena-rena. Contone kula niku pamane anak mbarep. Bolak-balik ngedol sawahe wong tuwa kula. Lah dulur kula niku dereng entuk napa-napa, tapi kula nak mbarep bolak-balik ngedol. Mbasa wong tuwa pun mboten enten. Bagi pemanane telu dibagi telu kula njaluk bagian padha. Apik napa mboten? Njaluk meneh. Apik mungguhe kula. Tapi mungguhe tatan kan mboten pas wong kula ngentekne sak pirang-pirang. Ya nggih cocok. Nggih to? Jadi ngeten dadi awake dhewe kudu nyadari ngoten. Jadi mungguhe awake dhewe apik wong kuwi bagian kok sapa sing gak apik. Tapi mungguhe tatanan kuwi kleru. Lah, marakne awake yang jati diri iki piye? Supaya awake dhewe iso nyadari kuwi. Kedae Ya kita awake dhewe sadar aku sumangsa kok. Mulane manggone tentu mangsa anak rasa. nangkane kedae kan ngertosi sifate wolung perkara niku wau. Nggih, Nglungguhi nggih. Jadi awake dhewe kudu sadar ya. Wong arep kaya apa aku wis ngedoli sak pirang-pirang. Mosok si arepe pangkat njaluk bagian padha. Ya ngoten. Iku serakah. Berarti ora iso dadi mendung. Tibane udan, masih neng segoro, sanek banyu sik tibane udan. Ya berarti setiap manusia niku kepingin sampurna kedae tetep nglewati neraka nggih. Nggih kok. Ha ningali niku nggih. Setiap manusia tidak ada yang bisa tidak. Napa iso? Tidak langsung swarga mboten saged ya. Tidak bisa. Ngeten lho, mbuh sak propirane awake dhewe tetep lewat neraka niku dalan. Niku dalane nang kula jarane dalane Nggih kedah dilewati to. Nah, Masih dalane rusak apa dalane nggih tetep neraka kudu lewat neraka. Manusia enggak ada yang langsung. Mung sing disebut siratal mustaqim kuwi sing jarane foto galage sing sak rambut pinara 7 apa ketok. Nggih. Lah krana niku mboten ketok jane niku mek wujudake siratal mustaqim mek wujudake suatu sanepan. Gak krasa contone kula pomone buke ngaji tengene jenengan. Basa mulih Pak, ngene Pak ini jajane Raguna 13. Mboten krasa to niki. Nggih, nggih. Nggih to? Wis dengoni kae jajan mulih sik rasane karo wong lanang. Alame jajane alame neraka niku. Ngiri siwak pitike nggih soto mek sak godhong pari. Niki enggak krasa siratal mustaqim foto galagul sing paling halus. Mboten krasa. Berarti Maido iku alame neraka nggih. Alame neraka. Maido niku foto galagil. Lah nggih alame neraka kan nggih. iku ade nyalai aturan. Nah, jadi kita itu banyak yang tidak kita rasain. Lewat situ saking lembute siratal mustaqim sak rambut kono itu sampai kita mboten krasa. Kadang melakukan kesalahan mboten krasa. Mboten krasa. Karena apa saking lembute. Mboten kok awake dhewe iki kok ngomot. Jadi ini loh, tutur kata, tindak tanduk, jawab patrap, laku kelakuan. Lah niki abot tanggane. Lah mergo abot niku. Oh nggih. Karena saking abote niku terkadang wong wis menyerah sak ulunge. Biasanya wong iki sing akeh kan namung ngetokne kebaikane. Nggih sing ketokno, Nah, dungkul kono jarang ngetokne sing elek menungso niku jarang, mesti ngetokne kebaikane. mboten wonten ya ngetokno Nah. jelekan mboten. Ya contone mawon lek wong kula. Kalau sing dadi camat ke sapa to? Ono aku kae. Lah ki sing dadi ndang tim kasih sepupu ora. Lah kae sing di penjara kae, wah gak kenal aku. Padahal dulure. Padahal dulure dhewe. Ya ngono. Lho kenapa? Sing diketokne ono sing apik. Sing elek iki mesti ditutup rapat. Nggih. Ngoten ta. Mulane bareng sing elek ditutup rapat mesti dijamu cemplungne. Liku pun sanepane iso. Iku wis kodrat ya. Kodrat ngono. Nggih. Mulane nang mriku kabeh awak dhewe dina
digangguan ini nafsune awake dhewe. Wayang sak kotak niku nang awake dhewe kok sitok jan. Kodrati napa saged dirodati, Pak? Hah? Kodrati napa saged dirodati? Saged mawon. Saged. Saged. Masalahnya Kodane udan kodanan sampean metu nggawa payung ae ora dadi. Niku sing penak mawon. Ya gila. Ngono lho. Udan sampean metu mak kodanan nggawa payung lho ora adat iki. nggih. Ngono lho. Kantung gede cilike sing perlu diwiragati. Anak mek siji untang-anting, jirene dadi pangane Bathara Kala. Nggih. Gitu. Pripun niku penjelasannya Ya, pripun? niku kan perlu diruwat. Ya diwiradati niku mau. Asline ruwatan iku namung wiradat. Wirat. Kala niku wanci. Wanci apa? Wah, aku dhisik. Waktu lahir, apa anakku waktu lahir. Iki dinane pas rampas. Nggih tak ngoten niku to. Lah ucapan-ucapan yang sing saka wong tuwek, saka tangga teparu niku kae lari kan pas surup surya. Kayak barengan iki caplok sak timbalane. Lah akhirnya masuk iki padha donga. Malahnya hati-hati kita dalam berbicara kepada Tergantung siratal mustaqim panggang. Jadi hati-hati kita berbicara kepada keluarga. Mumpun sampai kita ngomong yang keliru iki padha donga. Donga niku mboten kudu atus hamdani wa bayyuk masjidah ya rabbana untuk hamayen baik. Kula malah mboten ngerti napa niku ngomong. Nggih.